Iki lho. Iki Xenia R iki. Iya to. Jajal bukaan wi. Lho. Hmm. Matic, Jo. Matic iki. Ngono iki lho. Kayak ngene iki barange. Lho. Daramu piye? Peleke delok. Iki 70-an iki. Yo. Lho, plate. Pajeki mati berarti iki. Ketok iki yo. Mati. Yo. Peleke engko diganti iki ya, Mas. Oh, peleke sing arep mau. Yo. Peleke yo racing ngono to. Lah, lah kene iki opo to? Terah perlu niki yo bendang payu ngono lho. Ora sang ngedol barang murah larang-larang. Langsung dol murah ae. Xenia R Ativo. Heeh. Mm-hmm. Pajeki mati pisan berarti iki. Yo yo bulan wingi. Bulan wingi yo. Yo. Plate L Matic. Regane piro mang jajal balen ana? 70-an. Ngene iki 70-an? Iya. Jero-jerone kok ngene iki yo. Genahno sik, engko konsumen ben roh. Ngono lho, Mas. Oh. Dadi lek review iki ben genah, konsumenku ben ra tokak takok. Lah ngono lho. Matic yo. Matic. Ah, wis double din ya nek. Iyo biasa lek ning kene iki ora kadang dikeki. Iki ban asli apa udu ngene iki bane? Eh yo orae tapi kan maksudnya malah apik. Oh, masuk ban ora asli. Iyo lek ban asli tapi pelek. Lah iya, aku tekok bane kok peleke karo bane anyar. Lah iya. Barbure. Mening. Mening. Ora. Wis tong golek rego ngene iki ning sak donya enenge Prabu tok. Ngono lho. Engko diganti kuwi. Peleke diganti iki. Iya. Iki serep. Oh, heeh. Berhubung bocor kayak mau. Bocor apa bledos? Bledos apa bocor? Bocor paling, Pak. Oh, bocor. Bocor ngono kuwi gen geti ya. Bledos ora njungkir pisan. Kok iso. Kok iki